Balan Budi Dawuh wonten kawasan Desa Kedung Pripen Kanur Bojonegoro. Mboten penting menika sing isih menika kathah ajat menjang sumpah meringati RI kemerdekaan ingkang kaping 78. Mugi-mugi kagem masyarakat kawasan Desa Kedung Pripen Kanur Bojonegoro dipun paringi panjang umur, kesehatan, rezeki yang lancar barokah. Amin. Lan wonten ing dalu menika kita sawargi mbok bilih wonten kula tak kladhe ngatur
utai tembang suwe kalau nyuwun makapun ingkang tata pindhan kula sampaikan ke Bapak Dalehipe kata satu dirumatan lan niku kula saking Bapak Kepala Desa ugi saking Bapak Perangkat Dusun kisah genap panitia begitu menaturakan suatu kehormatan saking Bapak Tim Keamanan saking Bapak Kapolsek ugi Bapak Koramil ngaturakan matur sembah nuwun sanget ingkang sampun nanya kunjung pagelaran wonten ing wedal menika mugi-mugi pagelaran wonten ing wedal menika saged ngantos titipunanipun pagelaran. Yang beri kita samargo ngaturaken sugeng pinarak sugeng bersani ngantos paripurnanipun pagedaran Rogo Sami Putra ngaturaken nuwun nuwun. Thank you.